Nggih. Aku rak bingung rasane ati iki. Nggih. Apa to Kanjeng Rama tansah ngendika putu film diwengku kakuk. Nggih. Nah, panjenengan ngenipun napa nggih ten penggalian bingung iki aja di penggalian dan mungkin hanungkon hati teko ati. Saya tahu. Sing jenenge wong bebrayan ki rak kudu ngandholan santresno padha dene tresno. Lah, wong urip niku kok nggih dinehi pikiran, dinehi ati. Angger atine iki digawe seneng teko tresno itu mangga mboten napa-napa. Kok kesanipun tak menika kados pundi. Supaya punika Mergane Nek mboten tresno niku tek niku. paitane rak rasa to. Nggih. Nek aku ora rasa sisi wae ora bakal uripku seneng sak lawase. Bebrayan ki nek ora dilandasi rasa tresno, ora bakal uripe ayem tentrem. Kok beda aku yo. kula namung nderek jenengan terus pundi kaya ginipun kula nika namung jejering topang Nggih. kula nika namung jejering batur badhe kados pundi kula namung nderek jenengan Mbak. Napa yen iki ajeng mlayu terus niku lak nggih. Kesel to panjenengan niku niku. Lah kuwi lho Mas, sing tak ngerti iki aku tak Saiki nggih kendel kan niku wonten gubuk terak sawah niku yo. Yo tak yo. Menika monggo kula dherekaken mawon badhe wonten pundi kaya panipun monggo. Tak sumike tak pandhawa pokokan panjenengan wonten iki. Nggih. Aku sakit tak janji apa sing nirasa. Aku malih Maling. yo Apa maling? arep malih kowe. Lho, kosek. Kok sing jenenge arep maling kok aku iki wong lho, dudu barang lho. Nek ada cabene nek maling iki raja bloro apa dhuwit kok aku iki wong. Njen. Kapare panjenengan itu semua dewi ganes wae. Pancen bener. Aku dari suami. Kosek aku tak ngerti senang dari kowe iki maling durat nopo. Ning aku kepengin ngerti kok dicoba. Sesilang kowe. Oh. Maling. Kula dumugi wonten ing taman Kediri menika sedya kula badhe malih panjenengan. Maling aku. Nggih. Maling aku piye nawae. Kula menika badhe suwita wonten ing Kadipaten Blambangan. Dipun utus kaliyan Kanjeng Adipati Minak Dali Seta. Kula sepados dusta panjenengan. Sak sampunipun kula saged misungsumake panjenengan dhateng Kanjeng Adipati Minak Dali Seta. Kula badhe pun tampi suwita kula wonten ing Kadipaten Blambangan. Ngono dadi kowe didhawuhi Nggih. nyolong aku nek wis aku klamet tok Solo aku bakal tok nglarake ning Kadipaten Blambangan. Enji, pila panjenengan monggo nulungi kula ben kula ditampa wonten ing Kadipaten Blambangan. Kula colong kula sowanake dhateng Kadipaten Blambangan. Ya kadek-kadek kowe lak temen. Lha nggih, menika nyek pados sinten menika. Terus jenengmu sapa? Kula menika Joko Langkit. Joko Langkit. Terus aku tak cerita, tak kandha karo kowe.
kowe bakal nyolong aku. Isi. Bakal kok larat ning Blambangan. Leres. Nah, yo nek kowe nyolong aku ki nek slamet ora ana apa-apa, nek kowe mati ning dalan apa ketemu prajuritku ing kraton Kediri, yo kowe mati piye? Bojomu nek Kula menika isih waket kan. Dereng duwe bojo. oh lega. Kula kok bekon ing taman menika kanthi sesingitan para prajurit ingin jadi sampai kursi. Kowe tak rewangi tak nyolong arep nyolong aku. Tak larake ning Blambangan. Paribasan kowe sing gupak ngurute, ning sing mangan-mangane adipati Blambangan. Dan ini tak kula menawi saged nyuwanaken panjenengan kula dipun tampa dadi prajurit. Nah, diwonten ing Blambangan. Teges kula badhe mukti ning srana kula dipun jenengan monggo Nyolong aku. Ha sing dicolong nek kula heeh. kula sowanake wonten ing Blambangan. Nek sing dicolong gelem nek sing dicolong bener. Ora gelem. Lah kula badhe napa kidono aktif. Oh no. Yo monggo. Sing aja kesusu monggo. Wes iki rembukan sing dijati. Iki kesanku karo Terus dengan hatimu kowe tetep bakal nolong aku. Enji. Menika mila srana kula panjenengan saged kapundhut dialog ini Kanjeng Adipati Minak Kendari Sena. Saya ini, aku gelem tok colong. Ning ana seranane. Ning seranane napa? Aku gelem tok colong. Ning aku nek dilarake ning Kabupaten Blambangan aku ora sudi. Aku gelem tok colong. Ning tok pek dhewe. Loh. Kok aneh to pangandika panjenengan? Monggo panjenengan itu badhe kula isung-sungake dhateng Kanjeng Adipati Minak Kendari Sena. Ini kagungan pangos wonten Kabupaten Blambangan. Namun kok mangkene menapa pangandika panjenengan menika sampun dipun tunggalih. Menawi kula saged nyolong panjenengan. Yen panjenengan purun waton Ora tak larake ning boten kagem ingkang utusan. Iya. Ning kangge sik nyolong. Aku gelem tok colong. Ning nek dilarake ning Kabupaten Blambangan dadi garwane Adipati Minak dari Sena aku ora sudi. Aku gelem tok colong. Ning tok pek dhewe. Nuwun sewu. Aniki seranane sik abot. Ora gelem ya wis aku ora dicolong ya ora apa-apa. Ora tak colong ya ora apa-apa. Ani upami sapangke saged kelampahan panjenengan menika sarengan kula. Monggo kula menika namung warisaking desa. Jenenge mau sapa? Kula Joko Langkir. Joko Langkir. Ini tak jalan. Wah, pun ngaten menika. Kula menika ajrih. Wis tau Jalan. sapa-sapa. Dereng ngate cetaketan kalian Panjo. Monggo panjenengan menika putra ratu. Putranipun Sang Prabu Gagah Gede Swadaya Sukat Kediri. Semono go aku kakang Langkir kene tak kandhani. Kadang akeh para raja pertama sing bakal ngayunake marang aku. Ning nyatane aku ora ngadani aku ora sapa dadi garwane para raja pengamat nganti sak yang ini. Ning bareng aku ketemu kakang Langkir malah arep nyolong aku ning arep dilarake ning Kabupaten Blambangan. Mulane aku ya ora sanggup. Ning nek umpama kowe Bakene, Dok. nyolong aku. Kula menika janipun ajrih lho. Lah nek kate mbok sampun kula tak bali mawon. Balik piye tak lanjut. Balik piye to? Kalau panandika panjenengan menika aneh. Ana piye? Nek upami kula menika mangke saged. Aku niku mboten kuat kagate jare. Kakang Langkir. Ini. Nek umpama aku karo panjenengan
dadi siji, kowe dadi tetumbanganku. Wes aku ora. Sagah Sakur. kula aja saestu lho. Lah menika menawi dipun pirsani Pak Lurah. Mboten tuh di Pak Lurah. Oh, betul. Nah, ora ngerti sapa kuwi Pak Lurah sing bantu ing papan kene. Tinimbang kowe dadi tibaran ing Kadipaten Banggangan, nek kowe dadi garwaku, kowe bakal wong tiwi bawa mbau Jogja Prawati Kraton Kediri. Apiye? Kowe pilih dadi kedipan 17 ning Kadipaten Banggangan, apa pilih dadi mantune Ratu ing Kediri? Nggih, kula pilih sing kepenak mawon. Nah, akhirnya, nek umpama sampe dadi tetimbanganku, sak perkone dadi garwaku, priya sing bakal ngayomi aku. Rak sirahku bakal kepenak, mukti bareng karo aku. Nuwun sewu. Iya. Kusuma Dewi Ganeswari. Sak sampunipun kula nang raos menak kula menika inggih kula badhe matur kados pundi. Men sagem ora? Inggih sagah. Sagah. Ora diendam cek-cek. Lah kula dipun kirim mawon niku pun cek nek raos menika pundi nggih. Napa saestu panjenengan niku anggenipun ngendika mongko kula menika lari dusun pembahasanipun adop ratu cerak waktu. Nek panjenengan putra ratu menawi sak mangke gesang sesarengan kula wonten ing gedangan. Monggo kawontenanipun menika saha kekirangan. Kula namung anake basan pandhinganingan. Napa panjenengan boten ditun? Kakak Pandir, katenan kono paringi Gusti Kang Akarya jagat. Ora mawas bondolan rupa, ora mawas sak sapa wae. Ora mawas derajat lan pangkat. Ning tukul saka ati kang suci. Mula nalika aku sepisanan, ngerti kakak langkir membuka sing mau. Ing atiku kok tukul rasa sing ora sak baene. Rasa indah, rasa kagungan sing durung nate tak rasakake. Mula kok menawa iki sing jenenge pesti. Tresnani bisa tukul nanging tukule kasok marang kakang langit. Iya. Kusuma Dewi Ganeswari. Piye kakang? Mila sak sampunipun kula ngam-ngam kula mirengaken panandika penyandaran. Jodo pati bejor koso iku pancen pinesti saking kesanipun Gusti ngenaken jagat. Mbok menawi kanthi srana kula anggih kula badhe ngesta panjenengan kasunyatan pantepara kula bebasan wah kados pundi anggih kula badhe ngendika. Ayo tenan sira. Ora pemakuran dosa ben kepenak rembugan. Pancen ngono. Ora kualat ta. Ora jalaran panjenengan calon priya sing bakal ngayomi. Bakal dadi gegantilane uripku. Priya sing iso ngranggih tumiyuning atiku ya mung kakang langit. Semono uga Ganeswari. Sak aku bisa sak pejagong karo sira. Tanah dan jagat kan benar om beri kakek panugrahan endak sulis kewan. Ning ketelomung siramu kan bisa nulungake akeh ati. Kakang langit. Ora ngira bapak bisa. Menawa saiki aku ketemu panjenengan. Priya sing bakal tak tresnani, bakal tak pasrahi tresna. Jiwa ragaku pati uripku marang kakang langit. Iya.